Mau berangkat guys, berangkat goes. Goes ini guys, ini sepatunya guys. Mama hari ini goes sama orang Belanda, Prancis. Iya mah Prancis Ya, berapa? Belanda, Swiss. Swiss, tapi udah lama di Indonesia, udah lama di Bali. Bisa bahasa Jadi bisa bahasa Indonesia. Ya sini Ada 11 orang guys. 11 orang ya. Iya. Dan Ica masak karo Mbak Ii. Mbak Ii libur guys. Enggak setiap mumpung ada itu turis ikut ngontel. Masuk ngontel. Sini biasanya rai gimana? Iya. Yo tetep ngontel sih. Oh, ini mas bedanya. Jenenge peda unta. Aslinya aku arep mulai ngono guys, arep mulai isu cuma kalau mama. Tapi rokan Mulai awan ae ngono. Mulai awan ae kok jam 12. Tapi nek jam 12 gue mulai, kalau langsung mulai lho. Iya. Yang kalau mama rumbuli ya tinggalan aja ya. Lho maksud niku jam 12 urung mulai mah. Mulai. Lah iki jam 12. Oke, guys, monggo. Mama ngontel dulu. Senang ben ke hiburan. Hati-hati loh mah. Ayo, saya. Jadi bros. Jadi bros. Sampean. Lan gini di. Enggak tahu. Sampai kira kau wes. Sudah, sudah. Lan udah sih ya. Nggih. Assalamualaikum. Salam. ya. Lah nak iki lho kok wis Pun dia mau langsung Tujuan ambek wong luar negeri. pedan. Oh iya iya. Wes, udahan. Pedan bareng wong luar negeri. Oh, ngono. Iya iya. Luar negeri Amerika. Lagi. Belanda. Assalamualaikum. Salam. Luar negeri. Nggih. Masih bersama tante guys. Biasanya. Terima tamu memang ini ceritanya terima tamu konson yang mau cerita. ya karo tulis. Sing wedok mek loro. Wis dek bengi kok. Tekone emang yo. Tekone. Wonge wis ana wong luar negeri niki wis suwe di Indonesia, ning Bali. Iya nek lanang wedok kan. Jadi- Maksudnya bulene nek wedok eno. Iya. Manggone ning Bali ta. Manggone ning Bali. Ya. Tapi nek kudu ta iki lho. Nek daerah kudu ngono. Ndang terus. Ndang salin. Tak kawane adikmu ya. Duh, menengai, tak dah. Lebih aku sih lagi nang ini, duh. Alah, Kono omahku ngene nang manges ora gelem meneng kok cilane Tio. Ora gelem. mesti tiru. Aurane kan sensitif. Besto. Paling ngerti opo nek eton ning dhuwur. Iya. Wedi, Cuk. Cuk karo Tio, aku lagi mlebu omahku tak ngantar ngono. Nang nangis. Tanggal 23 nyempet rotur. Libur. Libur semesteran, libur ibu. Jirene renenge aku kok tak waktu libur sehari tak nang Surabaya karo Caca dolan. Ya. Terus mari ngono kok aku lagi mantuk ya Bu ya. Ya. Tapi kedean Liburan. kerja ning tokone Bu Eva liburan. Renenge ngono. Ya wis karep. Kelas tunggal lagi, Tasian. Saiki awake cilik saiki. Di lem. Dhuwur kan. Ya sak tau wis. Tantang ndek kok dhuwur kok. Nah iki lho dhuwur sok. Iki aku dhuwur. Oh. Nek kadung nangis jowo sok anger. Gak iso, nggih. Apa? Nang-nangane. Nang-nangane. Jarang nangis, Sedih. tapi nek sekali nangis ngono. Guyu. Mabuk. Guyu. Kan nek pernah ndek ngene. Dukon iku ngono. Emang paling nggih, soalnya mungkin arep ten Madiun bareng. Bae ten Madiun. Masa ya sok tok ndek ngene. Nggih. Bagi waktu. Sithik sampean kan omahe sing ngarep apa mburi sik akeh to.
tanai. Betul matur menan. Pun Ini kalau kan pon mubeng pager terus pun papingan saya. Iya, Ten. gawe nang greenhouse melon, gawe ning gone. Boten sakit gini bolong-bolongan telas. Gawe nek kuwi lho, apa kuwi? Polybag sing 5 kiloan kuwi lho. Ya tapi tempatnya sama Sowong enten banget. perak meteran dia. Pokoknya Kayak sing biyen kayak sing burine dapur sing ana sik ketek. Boten. Taman lorong tinggi pemean gombal niku. dari apa lah. Boten enten. Kira misalkan kayak ngene iki terasan ngene iki gawe greenhouse ngono kuwi. Apa mah? Anene ngene kari. Salam. Kerry. Aku misalkan di tempat tak gini ngono, jadi kok juga sing bibit sing apik loro ngono. Tak tetep dhuwure dikeki apa itu caring kuwi. Oh, iya. Pengono. Jadi enak pokoke aja enak iki. Mulai njaluk ngadeg. Nggih lho. Di greenhouse itu enak. Kita pembata. Cepat nih. Ada gong. Ini lagi lah menang enak dikurap nanti dia menang terusan. Wes. Menang deh. Menang. Oh, sip. Nggih. Nggih. Kembali ini dulu. Itu Bali. Dulu salaman ya. Dadah. Jam salam. Semangat. Semangat pagi. Semangat pagi, Mas. Kok nanti harus laras kencang. Mpone Sidik-sidik. kalau saya terus. Anu kan kaget. Kaget. Oh, padang dapat dulu. Nggih, banyu terus. Kan es Es. Heeh. Bar adem terus panas. Adem Ya kok panas. ngomot jari dirimu. Salam-salaman mau, guys. Kok supir amal lele. Niki napa? Lele. Sampeyan niku. Puro. Lele tempe. Alhamdulillah, masyaallah. Wala sawah terus kok gak mulai-mulai. Nggih. Ngurusi gawon terus Bu. Kita terbiasa ngelok ibu, guys. Padahal aslinya mbah. Neng nak nyeluk ibu. Bu melok-melok anake yo. Bapak melok ibu. Bapak. Ya kok supir mulai kan ngono. Nggih. Yo, terus jadi kan lebih niku napa kelangan bensin nggih. Ah, bensin bisa 5 botol. Sak botole. Sak botol iki. Sak botol. Jadi kan betul ngertos. Ora ngerti. Terus loneh lo 2 botol. Padahal pas ngelipe mas jenengan tadi guli Pak. Nopo ya pas Di salat kok piye ngono. saya nggih pasti timbali sampean utang kula. Nah, salat ya ngono piye. Ya. Cerakeh wong gelap nggih. Lah nggih. Saking Ah, angel iya. golek duit. Yo kuwi lho pertama di ngeratan, terus ndelok situasi ndelok. Pas diceluki. Tutup lah kan ya Pas ngepasi Masalah. celana ngarep-ngarep tutup. salat. Kaya kesempatan. Manfaatnya kesempatannya. Ya. Yes, alhamdulillah. Sehat Bang nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah Saya sehat. pendengar putu-putu nih. Sehat. Gimana ya HP guys? Ada Mbak. Vivo. Saya sisik kan rusak. Berusaha. Alica. Oh, coba lah. Iya, Ca. Salam. Oh, nang omah, Ca. Nggih. Nah, aku yo ora nang Mas aku. Oh. Nggih ten niku ten Kalimantan. Bang ten Judo. Mboten nggih. Terus balik niku yang Kalimantan niku. Oh, lu kok oleh wong Kalimantan pengen ceritane. Laut HP. Oh, alah. Iya, laut HP. Laut HP. Ombo garap Bang. Alhamdulillah. Nggih, nek di napa garap dhewe yo mboten. Gila, Kabuh. wagang. Nggih lumayan lah. Nggih. Otone Besok kemana? Lah biasa entuk apa jenenge iki? Warisan. Warisan. Warisan gejek kok ngono bae. Ki antet apa sing iki? Antuk kabeh wong sih. Sing iki mboten iki enak tenan iki lho. Abot ini. Kayak gini.
Ini biasa langsung. Iki mesti. Musiknya rada Iki enak. mesti. Iki wong waduh. Nek Ya mesti padha ae telu. iki wis ngabut. Ambil. Mergo nek mesin bunter lho. Kayak padha sini dadi Sini. Mantap. Jadi kan penak guys, jadi gak apa jenenge ngelintang-lintang gak sanggo warit. Karena kayu kan kudu ngenten. Ora kayu tok kae, kira langsung mantap. Jangan dhisik dari ibu. Ah, saya ya ini aku seneng. Mesti niki pun kan dhisik nih. Kawal terus. Akeh saiki kan ngono kuwi ning TikTok. Mesti tak. Timbang pilih. Bapak iki. Dan iki jenengan iki pun boten talur jagung. Ya ora Ya ora lah ke. tadol. Tahunan kemangan. Pisan wis tahun. 3.000. Wis 3.000. 3 juta kontrak ngono kuwi lho dikontrakno tahunan. Ya pari, kalau jagungnya pari terus, itu gue ini. Setahun 3.000. Mau dhewe. Sing mriki mboten rombon. Sing besar kali sing dhuwur. Baik iki Bako Legend guys romono apa dhisik sugih wong kene. Dadi kali sing besar Iki nom-nomane Mbak penting ganti kayak foto tuweke karo Mbah Rowae Mbah Hanang. Kayak wis Iku biasa umroh. yang pirang Ke nom-nomane. Yo ada anak ping. Ayu nom-nomane guys terakhir romono dhisik wong kaya ning kene nyero wong kaya. Karena bakule cuma bae tok. Dhisik ke sampean sing bakul sampean tok ya dhisik ya. Biyen kula tok. Oh. Berarti kan romono dhisik mbae kan sultane kene romono. Dhisik dhisik angger nyetel ngomong TV mesti yo. Ganti hitam putih nih lah. Namung jenengan tok sing Jam gadah. papan menantu nggih. Pertama kali. Sultane Kertosono ya. Duk geng iki. Pada masanya. Iya. Ya alhamdulillah kerja yo penak. Iso tuku alam kono, kan mbok ngene kuwi, sawah kono, sak kono. Iya. Nek Bapak Ren kepriyen sawah napa tentar pertanian apa di Pertanian. kerjane Pertanian. pertanian. Iya lah Pak, jajare pertama kenal aku yo es bulan lebih ngono kuwi. Ini kan. Bapakmu. Oh, bapak. Cek mulai kenal aku Quran. Berarti sama kenalan ten bis. Yo. Keren bener kenalan ten bis. Yo Lah lah. pandangan pertamaku ganteng men. Ini ganteng dia ini. Jadi kan Ren dikenalin apa kenalan ya Mbak? Ya kan diro kenal diri. Sing nyuwun kenalan Ren dengan apa Bapak? Bapakmu tahu. Oh, tau wedok nang ora kowe. Enten nek wong wedok sing nyerot ae nggih enten nek. Nyerot. Enten ya. Enak cayane wong wedok sing nyerot sing ngono kuwi enak. Apa enak saiki? Jaman saiki akeh. Masa? Heeh. Apa gitu aku apa? Ora. Lho, sapa sing kowe kok sok Merasa dia. berasal ya. Guys. Umroh bareng ngirim dan umroh bareng-bareng Ren. 2009 2018 umroh Bareng ya. Bareng almarhum. Nom-nomane mbae wayu iki Pak jaman dhisik iki walah ayu dhewe iki. Primadona. Beautiful princess. Tanya tua. Princess pada masanya. yang sehat Bu sehat Sehat. nanti nah karek dirinan guys soalnya anaknya sing liyane Neng Surabaya. sing paling adoh wis di swarga guys Ya sing paling ada. ayo di swarga Ayah. liyane di Surabaya Terus kene siji, ijek nang kene siji ya. Surabaya tiga Surabaya telu Apa jadi lorong Pak Bos? Pak Puten Bendawa terus itu endek ini Donokerto Dan nek sing teng mriki niku sinten Mbah nika Mas Suda kene. Sane mah itu teman Perumahan. mboten ten SMP Wes pindah atau nah. Pak P3K. open P3 P3K. Benar neng SD 1. Barang 1. mau benar satu Barang 1. Kono perumahan we kantinnya ganti toh, ganti bonnya. Ki omahe iki gandeng guys karo omahe
Cok, Mas Hadis ki gandeng selisih sak omah. Selisih sak omah dadi gurine nek omahe Mbah sapa? Mbah Mo sampai gurine meneh sampai lagi omahe anu mama gandeng. Dan desa ini rame, tapi bakulnya nggak kata. Bakulnya itu wakil itu. Sanggup ya. Kono. Iyana. Loh? Lu semua Pak? Iyana ngerobiki. Bakul itu kene terus kono nang akeh. Dia orang mantel punya kene, punya orang mantel. Nggih, mertuane. Panondone Pak Jali. Nggih. Gonjone rene. Oh. Iya, Kali pulang. Kali Lu wis parah pulang sekolah. pagi. Iya. Tapi udah dapat MBG. Enggak, Sabtu 2 enggak dapat. Oh. Oh. Sabtu mesti enggak dapat emang. Oh, Senin sampai Jumat dapat. Senin sampai Jumat. Tapi wis gak oleh kaya. Tapi biasanya lek Jumat biasanya lek Sabtu ora MBG biasanya dikasih keringan karo gorengan. Nek Jumat. Pas Jumat. Nanya tanya apa itu teman-teman jalan nak dungki nanti ani. Nak pedal tak miring nak pedal tan. Ada teman-teman apa ya? Nggih. Nggih. Geng yo nang ngeram kok nang jengking nang apa? Bener. Nggih, pasang teng pundi? Kalau kuwi cek cepet. Sing isuri ya. Iki nyari. Oh, sing kawake lho ke copot Anu tali ini. kon masang. Penganyar. Makanya nek terus cepet nih. Dan suara lanjut. Sambil ngawas. Oke. Untuk kayak kon kerembe kon gue terpale gak kanggo guys. Loro, gede telu. Terus apa nih kayak jambu. Melimpah warisan semua kayak. Ini jambu darsono ya. Lah untuk warisan jambu darsono terpal loro. Terus apa nih kayak gede telu. Karena gak kanggo guys nih kayaknya. Kon gue. Oh macam dhisik wis keramikan pra kondang dindinge. Memang iki mbak wong kaya pada masanya kok. Bisa. Apa tuh kan? Nganggur kembang rusak. Nggih, pasang Berarti gawe terpale nganggur guys, nganggur. Langsung tuh geltel loh. Iya. Kita. Ini benar. kepot ya. Oh, digini. Guys, ini kita mau balik ke rumah. Kalian kita kasih. Porsinya enak kok Mas. Ya Oke, kumpul ya. Cah pintu. Cah pintu. Bandane wong pedusun. Bandane wong pedusun. Cah.
Cah bocil iki. Masih orang kaya. Terambahnya pada masanya kok Tuku ngono ku ya, Mas. Di santai. Di sana. Besok malah gelundung. Ya pusing kan? Berarti niku napa? Itu nanti. nenek. Iya. Nggih. Lolonan. Amin. Amin, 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 amin. Amin. Kesehatan. Kesehatan. Oke. Iya. Panjenengan nek napa kangen ya. Ini yang tadi itu mau kue.